mulai bosan golek penggantine Bartolo. Aku ki ndak golek pengganti. Piye? Jadi sudah lelah memperbaiki dengannya. Wong lanang ditut ya. Oh. Ya lho. Gampang wis dak. Yung Desi. Mendemnya ora? Wangi. Wangi, delok Des. Oh, masak Demen Des awakmu nginting ini Des. Oh, enak no, Mak. Aku wis lho. Yuk. Wis gini. Ya, wis. aku nek kepengin ngono kae lho. Ya lho. Koceh bolo koceh. Pokok ndang bayaran ngalih kae lho. Wah, hoti lolok bengi terus. 0,2 lek pemutih tukokne oleh apa to, Kang? Permen. Ada sing mau dikatakan ya. Itulah rezeki ya. Rezeki iki Kok bingung aku lek ngedol beberapa sapi sak kandang, nek sak kandang iki ndak beberapa. Wis sidamu kandang sing gantinya ngedol. iya kan kandange kan kono kidul oke. Dhek mek ngedol sing bagian lor tok ngono lho kuwi Mas. Iya lho. Oke. Berapa sapi sak kandang iki? Sak kandang kan duwene. Kalau sing badal dinyare ndak terus capak tangan-tangan. Rene sini. Yo Om. Jane iki arep tak sepil ora penak lho lur ngene-ngene iki. Lek ngono-ngono iki sak fotoe $150 nuku ya arep ora sombong piye ya Bos ya. Aku yang gowedriku malah $3. Iya. Ayo bayaran akeh stok wis menurun. Biasanya ndak ngono. Biasa ndak ngonoan. Kan loro. Iya. Foto. Desi ayo sing semangat Desi. Manis. Ini videomu akeh ngono kae. Nak nan. Apa nih video? Ya lu foto ae lho. Mare ndak ngono lek kaya mak ceplok iki bingunge iki. Dek iki ngupload iki ndak harus sing asile dolar sing akeh sing ndi iku lho dek bingunge. Makane video Ojo juga. Kuwi ki ngene lho mak tergantung. Ya. Ngono. Hashtag rahasia sing aku dhewe. kita ada masalah hashtag ini. Dewe ngene. Kowe tera-tera badal bemene. Oh, coba wapet aku goyo ki kelajaan iki. Jalan nama JP guru-guru nek-nek kae. Piye? Nek bolongan terus ora kae yo ngono. Lho, Jalanane lho. Mbah Rin iki karo Iva ora tertarik. Pokoknya mek awakmu wis setia to Ndek. Lha iya. Terinspirasi saka iyo. Harus dulu langsung di status. Iku karo teke luwen di. Update dawa. Tekuru gede lho kan. Ayo, yo nyil ayo. Berarti bahas date. Ndak oleh bahas iki berarti bahas date. Ya kena Cek. Upload-uploadmu terus lagi begitu tuh. Tenanan yang upload. Oke. Ngomong suwi lagi keloni ngono lho. Cuy ora dikeloni.
Kesematane wong mama apa ya mesti kuwi. Ini udah oleh. Bersiap. Semangat Baren. Semangat ya Mbak. Iki kayak film lho, dadi iki manut skrip berusaha profesional. Jangan merubah skrip. Iki kayak film lho, kuwi ndak manut kisahku lho. Ora kok kisah niku karo kuwi sing padha. Aku ngapane? Wong wedok iki jaminane swarga lek iso ngerti perane dalam omah. Kuwi tenan lho tapi, kuwi ning dalil lho. Lho wis sembarang lho. Ngene lho yo. Dalile wong lanang. Dalile barang tangi masak dicita. Bener. Terus wong lanang sing ndak nek dino sing piye? Engko ae pas dak dia. Yo iya kae nyuting dene ben dipotong dhewe. Lho aku ki los kok. Dadi ngene lho. Wong omah-omah kuwi gak apal. Wong wedok kuwi jaminane swarga lek iso ngerti perane dalam omah. Dadi wong iki ya sing mati. Iya, Katamu ngene. Awake sebagai wong wedok itu kuwi karo wong wedok iki tak Iya, iki sebagai seorang istri yang Awake iki jaminane swarga lho. bagi wong wedok ngono Pak. Awake iki jaminane swarga lho. Ning ya kudu iso ngabekti lan nuruti apa sing dadi tanggung jawabe wong wedok iki piye. Tanggung jawab sebagai ibu rumah tangga. Ding. wong wedok to lho. Ki jaminane swargane awake kuwi. Apik. Taat karo bojone awake dhewe. Iya lain taat karo wong tua. Mesti kita antar bojone panggan. Besi bojo. Langsung ngok piye lho. Nek wong dungo omah kuwi swargane seorang ibu lek wis omah-omah awake dhewe kudu ngomong ae. Simpel ngono lho. Jadi ki lho. Yes. Ngene lho, sebagai wong wedok iki jaminane awake swarga iki ngerti perannya awake di omah-omah. Apa ae to yo lek iso kok iki iso teko berarti yo antar. Mas aku peran iki wis tak lakoni. Iki bener ae aku ngono awake dhewe. Berarti gandeng nasib ngono lho. Dadi kan Nasib aku gak ada temen lho. berarti nasib awake iki piye lho? Thank you ya. Lek bagimu soalnya aku tawasne lho ngono. Dadi wong kok Ini kita belum. sebagimu kelak ngomong awake dhewe. Sing urung salos. Kalau ora apa nyuting awakmu dhewe, tak kirim. Amitane amiti. Yo. Titik-titik ae. Sik non. Sik to dulu sik tak ngatur itu dulu. Yo. Oke. Roll. Ngomong tidak penak ya yo. Ndak penake piye lho. Ndak penake piye lek pas ndak enek bener ngene iki lho yo. Kok iso ndak bener? Wong mama iki ndak bener lho. Pokok saling ngerteni. Ngerteni opo saiki? Ngene lho. Awak dhewe sebagai wong wedok. Omah-omah. Ora ning omah-omah. Lah omah-omah ora ngomong. Tapi wis bener ae. Neng Lah omah-omah lho, ora omah-omah. Jajal aku putere. Beh. Rungku nang omah-omah. Neng omah-omah, balik. Tapi lah omah-omah. Le. Lah omah. Kok iso to yu? Aku ya wis ngerti lho yu. Saya mau lihat yang di rumah dia. iya. Oh, ben aku iso jedal rada Tapi kok ngono apa kok luluk nyawring ngono apa lek nyawring ngene. Lek janjane asine ya wong wedok iki ning omah mati fungsine mek siji.
ora bawa barang fungsi ini wae ketenangan tok. Gak punya ketenangan tapi kan gegerejek ae to. Aku ki sing ngapalin bocah jodoh aku ki sing ngeling-eling. Lu nyelani maksudnya. Awake dhewe sebagai wong wedok iki jane mlebu surga. Yen ngerti perane wong omah. Perane wong yen ngerti Perane wong wedok lho. perane wong Aja wong omah awake wong omah iki global. Lek Terus omah-omah. yen ngerti perane awake dhewe lek omah-omah. Yo. Dipadani. Oke. Yen ngerti perane Aman dulu. Kangen. Atasi betul to. Podho semono aku yo ngono biyen. Tapi awake dhewe belajar ikhlas, belajar memaafkan ben supaya omah-omah kita tetap ayem tentrem. Ayem tentrem nek koyo ngono. Lah ngomongnya Mas Daceh kok singgung apik lho. Aku ya arep nyinggung lho. Betul wae. Gak masak uyak. Podho. Endang. Psikologis Lulu iki terganggu. Lah dhek percakapan ning kono iki dibantah ning kene. Aku ndak nguturi lho.